Oke, siap, siap. Alon-alon Mas Gareng. Iya yuk, aku bawa awakmu kene. Aku tak siap-siap. Iya iya iyo. Aku kelingan, ku bakal mas. Iya, tak golek banget masih. Dapat tulisan warna tanda iseng biasane piye to Kang Bet? Heeh. Sentere wene. Heeh. Alon-alon gek penak ngono sih, nyemek lagi sigrak. Jenenge gobok asmara. Pinggire kae Mas. Tak go pandang tresno Mas. Ngono lho. Tanpa bakal tanpa kelasa. Gubek kae penawat. Jenengmu sapa? Aksa. Jeneng Angsa. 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 Angsa sing kok. Oh iya. Api ngono sa. Yo. Aja kuwatir sa, aja semelang sa. Wis mulang sa. Dipasne. Aku lek ning kene wis keretara kok sa tenan. Kene kan. Ora mbok pasne, Mbak Lucy jurus maut. Wow. Pas tak ngene. Lah mbok lewek kok. Cadaten sa jroning ati. Katalan permase. Kaya warna
ngucap senterewe. Tenan pokoke Mbak Lucy ucap sente were. Iki mau lagi-lagi sak rep. Upamane ngantek loro ngantek telu. Lho, mesti. Nyapa? Sing ping 3 kok genten desa kulon kono kuwi. Berarti ning kene pisan tok. Pisan. Sok ben sing loro ning kulon kono. Muga-muga diamini dulur tosanan kabeh, kulon kono ya nanggep wayangan. Tapi hebat lho, kuwi sapa ki Mas? Angsa. Aksa. Angsa. Angsa iki main ngendi? Dalam merayan. Aksa. Perayan. Oh iya iya. Ora percaya anu sapa anamang bisiki aku. Ngapa? Angsa iki ngono kuwi lho lek karo Mbak Lucy kok pas karo aku gak pas ngono iki. Ya wong-wong greget saute kan ya beda-beda tok. Iya iya. Aksa ki tenan ya senengane nggon ngene. Kok jajal Pak Guret iso. Masa iya. Mbak ana dijajal aku ta? Ndak jajal. Kuwi angsa pinter wong sikil mlaku ngene lho. Ngono dikendangi lho. Lho, Mas. Pas iya. Masa aku tak jajal kok saurunge Mbak Ana ya. Jajal-jajal. Kok beda? Lah kok iso beda ya? Mati. Kabele mati paling. Apa to le? Pak Guret lho iso. Nggih to Mas Guret. Jajal astane jenengan ngene ngono lak muni lho. Nek. Ngadeg bokonge. Ngumbul bokonge. Bokonge ngunjuk nah. Ngumbul. Kok kaya wong ngetone angin ngene. Apa lho? Kang Bibit ndang, Kang Bibit. Tangane. Bokonge ngumbul. Adeg. Bokonge ngene lho, Kang. Nah, tangane ngumbul. Tangane sik, yo Kang Bibit. Heeh. Bokonge. Ora digawa.